Wajranaya kos kapusos iman maneman ane para miyarsa sampun waradin seniman seniwati swanatur panglipur wonten madyaning pahargyan waradinipun para kadang seniwati wanti-wanti mawantu-wantu wantah temah dadi wewentehan ujaring para kuna pitungkasing para nimpuna jroning suka eling Purwoduksina pramila anggenipun sesukan kasigek saking sawetawis kalilan klung lajengaken lajuning titi laksana mirungganing wanci sang pamenggugati nedya babar pangudyas maraning griya sinartan ngaturaken pasgan panakrami kunjuk ing ngarsa handika para tamu neting nala sang pamenggugati nedya matur kanthi kasalira karana sukaning griya datan pepindhan nampi rawuhipun para tamu sarta ngawuningane gumyak gumarengging pahargyan ratri punika satemah boten kuwawi matur kanthi kasalira nyuwun gungan ingkang winanting pakurmatan Bapa Widodo SPD kunjuk wonten ngarsanipun Bapa Widodo priyagung pangawakanipun sang pamenggugati kasuwun jumeneng wonten sasana pangandika ing sedya kasuwun medhar pangandika jumenipun Bapa Widodo kadherekaken jumenipun Bapa Rismanto Ndaya Sumarto sekalian Bapa Sarana dumateng para kasebat ngengeti semanten wiyaring pendapi kasuwun jumeneng nengenaken lenggahipun para tamu ngungkuraken panggung campursari tumrap risang pinarigya sarimbit sekalian bapa lan biyung wonten ngarsanipun Ibu Juru Pangadibusana mugi keparenga kadherekaken jumeneng dumateng para kasebat sembadaning karya kasemanggaken nuwun nganti sira maniman tanpa mundur gas ya mas bramusa nyang karamurka tanpa mundur gunas ganes awica arane tanpa mundur ganes mrawasa angkara amor sinartan badhe daring pangandika saking Bapa Widodo wonten ngarsanipun pinis para tamu tansah eling purwaning dumadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah la qaula wala quwata illa billah amma ba'da asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Para pepundhen, para bini sepuh,
ingkang tuhu kinabekten, para tamu putri kakung sinedahan ingkang sinubagya mulya ing pakurmatan, linanggung panjenenganipun Bapa Mardi sekalian Ibu Rubina, sapara pangombyong pangirik lan pangarang penganten saking Gunungan Kidul, Desa Jeruk, Kecamatan Selo ingkang bagya mulya. Waradin dhateng sedaya para warganing pasamuan ingkang kinurmatan. Murwakani atur mugi keparenga panjenengan sedaya kadherekaken ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang amurping dumadi. Linambaran panyuwun kawitan dumugi pungkasan pahargyan ingkang minengku panjenenganipun Bapa Tarmuji sekalian Ibu Sutarti, mugi tansah mangke rahayu wiyana teguh nering sambikala. Shalawat ugi salam mugi katur dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dalu punika paring sapangat dhateng panjenengan sedaya lan kula lumeberipun mliginipun dhateng panjenenganipun Bapa Tarmuji sekalian putra keluarga. Para tamu putri kakung ingkang winantu ing Sukorno, idi panilah mewah lubering aksama saking panjenengan ingkang kula suwun. Jalaran kanthi sumelaning atur kula ing mbok bilih kamardikan panjenengan kapunggal saking sawetawis. Sedaya kula labet anggen kula mestu tirah parentahipun panjenenganipun Bapak Tarmuji sekalian Ibu Sutarti. Kinenah ngaturaken mobah musik ing penggalih ingkang sinimpen wonten ing Wardaya katur dhateng panjenengan sedaya para tamu. Para tamu putri kakung ingkang winantu ing Sukorno, mugi keparana pinarenga kanthi sukamardika. Kula widodha minangka sulihipun panjenengan Mas Tarmuji nedya hangayahi sesangkeman. Aturipun ingkang sepisan panjenenganipun Kang Mas Tarmuji sekalian Ibu Sutarti. Pangambali ngaturaken kawilujengan sinartan ngaturaken agung panuwun awit saking kepareng rawuh panjenengan sedaya para tamu. Dene ingkang kaping kalih dalu punika panjenenganipun Bapa Tarmuji ngadani hadeking pahargyan pasamuan tasakuran ngunduh mantu. Inggih awit sampun kasembadanipun netepi sak perangan darmaning asepuh mewah darmaning bebrayan. Lumantar kawicaksananipun panjenenganipun Bapa Mardi sekalian Ibu Rubina, duk nalika dinten Minggu Legi Surya gangsal 12 Desember warsa 2021 sampun sembodo hangijab kabulaken Nak Mas Muhammad Nurdianto sarjana pertanian kalian Gendo Ayu Sumiati sarjana akuntansi. Manut satataning agami nirasuk ugi kacathet wonten ing Kementerian Agami lumantar kantor urusan agami Kecamatan Selo. Linajengaken wisudan pahargyan dauping penganten wonten ing Gunungan Kidul, Desa Jeruk, Kecamatan Selo. Temanten sekalian kawisuda wonten ing dinten Kemis Pahing
Surya gangsal 12 Mei taun 2000 selangkung. Sedaya lumampah lumadi kanthi prayogining ring Sambikala. Dalu punika panjenenganipun Kang Mas Tarmuji sekalian Mbak Yu ngaturaken raos syukuripun dhateng Gusti ingkang hamurping jagat. Mugi temanten sekalian tansah manggih wahyu judus jati. Kanthi angrawuhaken panjenenganipun para tamu sedaya kasuwun tambahing donga pangestu. Mugi anggenipun netepi darmaning sepuh miwah darmaning bebrayan. Nambut sila krama Nak Mas Muhammad Rudianto Nurdianto sarjana perterakan kalian Genduk Ayu Sumiati sarjana akuntansi wilujeng hamanggihaken keluarga ingkang sukorno. Para tamu putri kakung ingkang winantuing Sukorno mekaten menggah wigatos sing perlu panjenengan kasuwun rawuh pinarak hangestreni hadeking pahargyan boyong mantu ingkang sinembadan kadang kula sepuh Kang Mas Tarmuji sekalian Mbak Yu Suparti. Kajawi saking menika agunging panuwun dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring donga lan pangestu ugi hangestrenira kanthi rawuh jumenengi hatekipun pahargyan wisudan ngunduh mantu ing dalu punika. Tan kantun dhateng para kadang paguyuban gotong royong ing Dukuh Tempel Wetan RT 03 RW 01 Desa Seruni. Ugi sedaya para krida dharma ingkang sampun sabyantu kawitan dumugi dalu menika hingga pungkasanipun hingga hatekipun pasamuan ing dalu menika lumadi kanthi prayogi. Sedaya dipun aturaken ageng panuwun mugi kesaenan pekanjenengan pikantuk lelintu wonten matikel saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pankantun dhateng panjenenganipun keluarga karawitan utawi campur sari Sida Mukti ingkang sampun keparang kergengaken swasana wonten ing dalu punika hingga pahargyan saged ketingal semua ing pangajab pasegahan saking Sida Mukti ndamel Sukorno dhateng para panjenengan sedaya ewa semanten pinanggihipun damel kuciwa panjenenganipun Kang Mas Tarmuji nyuwun gunging pangapunten. Para tamu putri kakung ingkang winantuing kabagyan kamulyan saestunipun pahargyan boyong mantu ing dalu menika sampun tebih saderengipun kapenggalih kepara sinengguyung dening para krida dharma murih lumadining pahargyan sembodo manggihaken Sukorno Parandini tasih manggihaken kuciwa ugi kirang damel syukuraning penggalih para tamu panjenenganipun pamengkugati panjenenganipun Kang Mas Tarmuji nyuwun pangapunten ingkang agung. Para tamu putri kakung ingkang kinurmat tan kantun dhateng panjenenganipun para kadang hamong tamu utawi hamong rawuh ugi para kadang kaneman ingkang dumados saking catering anggenipun ngaturaken palenggahan dhateng panjenengan kirang jumbuh kalian asma panjenengan mugi panjenengan sedaya paring pangapunten utawi anggenipun ngaturaken bojo krami
wonten kirang lan kaledu ing tingkah mugi keparengan panjenengan bedah lubering samudra aksama kaparingna dhateng keluarga ingkang hamengku gati kula ingkang makili panjenenganipun Kang Mas Tarji mesti kathah atur kula ingkang kelintu lepat nalingsir saking parama sastra mugi panjenenganipun para tamu keparengan bedah jala nidini ngaksama kula siyaga hanampi deduka saking panjenengan sedaya para tamu putri kakung ingkang kinurmat mekaten lan semanten aturipun panjenenganipun Bapak Tarmuji sekalian Ibu Sutarti wilujeng pinara lenggah ngantos dumugi paripurnaning pasamuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebasan mendung kasaputing maruta biar pajar suka jroning nala bingah raos sing manah satemah amimbi bagya mulya saksamanipun sang pamengku gati mbabarusi ing nala saparipurnanipun pratilaning atur panuwun atur wuninga dhateng para tamu pahargyan dering paripurna mugi keparenga sekeca lenggahang krantu ngantos dumugi purnaning pahargyan mirungganing wanci badhe sowan para kadang pramuladi ngaturaken pisungsung bojo krami katuring ngarsanipun para tamu minangka jangkeping pahargyan dalu punika sinartan piswanipun para kadang pramuladi murih gumyaing swasana wanci wangsul katur dhateng para kadang campur sari sida mukti sumangga nuwun. Mas Hereng, ki mau wis tak aturke trio.